sugeng kepanggih malih kalian Pak Yadi pengampu pelajaran kebudayaan Jawa. Materi pertama kebudayaan Jawa bab busana. Busana niku podo karo sandangan, podo karo pakaian. Nah, gunane pakaian antawisipun jaga kesehatan, menutup aurat utawi nutupi aurat, lajeng kangge macak utawi rias diri kajenge mundak ganteng nggih. Lajeng jenis-jenisipun busana nggih, secara umum ana busana kerja, ana busana renang utawi olahraga, busana muslim. Nah, terus busana adat. Nah, Yogyakarta utawi Surakarta, Jawa jembaripun iki gadah busana adat, utawi busana adat Jawa. Naminipun menika, topinipun busana adat Jawa menika niki. Wujudipun menika, naminipun blangkon. Dipun agem dinggo ing sirah. Niki blangkon Surakarta. Ingkang blangkon Yogyakarta kados niki. Kaya ngene iki jenenge blangkon Yogyakarta. Nah, dinggo nggon sirah. Topine wong Jawa kuwi blangkon nggih. Topine wong Jawa kuwi blangkon iki. Blangkon nama lainnya, jeneng liyane blangkon kuwi udeng iket star nggih. Terus bar nganggo blangkon, nah surjan, klambine wong Jawa kuwi jenenge surjan iki, surjan. Surjan ana werna-werna nggih. Surjan lurik nggih. Surjan lurik karo surjan batik utawi kembangan iki surjan kembangan padha mawon sami-sami surjan dinggo. Nah ngeten iki jenenge surjan. Terus klambine ana werna loro, ora mung siji nggih, iki surjan kembangan karo lurik. Nah sing angka loro beskap. Nah, niki beskap. Beskap Yogyakarta, nggih. Okay. Nek Surakarta neng kene, benike neng kene. Dadi rada ngene. Okay. Niki Surakarta, nek niki Yogyakarta. Jenenge beskap. Nih, klambine jenenge beskap karo surjan. Terus nah, sing putri. Nah, sing putri jenenge klambine jenenge kebaya. Niki kebaya. Nggih, kebaya. Kebaya juga werna-werna nggih. Wonten sing polos, ana sing kembangan, terus ana sing lurik. Nah, niki lurik. Motif lurik sing kembangan Pak Yadi Ranggowo. Nggih. Terus topine Jawa putri apa? Sanggul bunder kaya ban Vespa kene. Jenenge sanggul. Terus nganggo jarik. Nganggo jarik utawa kain nggih, iki jarik sadurunge dienggo bebedan, jarik kuwi diwirusik nggih. Iki jarik jenenge nggih, jarik kain. Banjur sabuk busana adat Jawa, nek umum jenenge setut utawa cathok. Nah, nek busana adat Jawa ana papat. Nah, sing pisan jenenge stagen. Nggih, stagen. Lha nganggo piye kok papat? Stagen cindhe, iki stagen biasa atau lontong nggih. Bukan lontong, ning lontong. Nah, iki stagen sabuk. Nah, terus bar nganggo stagen nganggo kamus. Dadi sabuke busana adat Jawa kuwi ana papat. Siji stagen, loro kamus, telu timang, papat epek. Nah,
Terus gunane epek, epek iki padha karo tangan nggih. Nggo nyekeli iki ben ora teng srantil nggih, ora teng klawer. Di lebokke. Nah. Iki sabuke busana adat Jawa nggih. Stagen cindhe. Nek wis nganggo stagen cindhe ora nganggo stagen lontong. Nggih, salah satu nggih. Terus kamus, timang lan epek. Terus carane nggunakake piye? Ha iki nggih. Stagen gunane nggo apa? Ha nggo kebebetan nggih. Nggo nyetageni bebetan ben ora udar bocah-bocah nggih. Ha iki pokoke pre-memory wae waton. Dinggo sik ha nggih. Terus disetageni iki. Urutane nganggo jarik, terus setagen. Setagen. Nah, ngene iki nggih. Bar distageni terus nganggo sabuk sing jenenge epek. Timang kamus nggih. Nah. Iki nek wis nganggo iki kenceng ora bakalan mlorot utawa mlotrok nggih. Nah, ngeten iki. Nah, biasane terus ngagem keris atau duwung nggih. Nggih, biasane terus nganggo keris. Terus genepe jangkepe busana adat Jawa selop nggih, ana selop putri lan selop putra. Iki sing selop putra. Nek selop putri kene jejet ana kaya dumpal nggih, ganjel. Dadi ngeten iki. Iki selop putra, selop putri. Kejaba busana baku ana eden-eden uga. Eden-eden kuwi aksesoris. Aksesoris kuwi ana. Nah, nek putri konde dienggo nyunduk ning kene, nggo ngancing gelung utawa gelungan utawa sanggul nggih. Konde. Terus iki jenenge iki jenenge suweng nggih, dudu anting nggih, suweng. Nek anting sing gandul-gandul dili-dili-dili. Nek iki jenenge suweng nggih, ditempelke kiwa tengen. Terus kalung, ha iki kalung robyong, ning iki dienggo putra nggih. Nek putri luwih lembut, luwih cilik-cilik rantene, iki dienggo putra, kalung. Banjur gelang, ha iki gelang ning kanggo putri uga, gelang kuwi nggih. Iki gelang. Terus ali-ali ya dienggo, ali-ali dienggo putra, cowok. Nah, iki. Iki jenenge eden-eden utawa aksesoris. Ning ora nganggo aksesoris ora apa-apa, sing baku busana adat Jawa nggih. Tak baleni meneh. Perangane utawa bagian busana adat Jawa kuwi sing dienggo sirah jenenge blangkon, blangkon Surakarta, blangkon Yogyakarta. Banjur klambine kanggo cowok utawa putra jenenge surjan, ana surjan kembangan, surjan lurik nggih, iki surjan. Terus beskap, beskap uga dienggo putra nggih, iki beskap. Beskap ana Yogya, ana Solo. Banjur sing dienggo klambi putri jenenge kebaya nggih, kebaya. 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 Banjur jarik utawa kain. Banjur sabuke busana adat Jawa ana papat. Setagen, kamus, timang lan epek.
ki setagen cinde, ki setagen biasa utawa lontong. Serandale jenenge selop. Nah iki selop putra, ana selop putri uga. Banjur aksesorise ana kode, kalung robyong utawa keroncong, banjur gelang, suweng lan ali-ali lan isa akeh maneh. Ning sing penting iki sing baku dikowe ngerti nggih. Wis kirane cukup semene dhisik nggih, disambung minggu ngarep. Nggih. Assalamualaikum.